Apa ya Allah, lagi ngaret apa teh nggak umum. Untung anak wong lewat dan wong lewat nunjuk nih. Ngereng lah. Ya. Cek nanti wong kita pada sepi. Botera umum nih. Aku tahu lagi. Yang gitu wangi. Mak. Wangi, Mak. yo sik. Bote lho kaya mbok. Mak, wangi, Mak. Yo. Jejeg kaya rame iki. Arep kondi lho sayangmu. Kok kadang mburi PT lho. Bote lho kaya ngono. Iya, iki Mak ngangkate, Mak. Ayo. Jadi iki. Kasih, Mak. Mak! Allah. Ya Allah, Mak. Bote ram lho. Terasa meni gedene lho. Ya Allah. Cek to, Mak. Apa ya Allah, Mak. Ya Allah. Mama ki. Terang-terang mbok tahan lho. Lho kaya kuat tok nah sampe gedene remasamu. Yo jempalik lah. Bapak ki ning ndi lho? Tuwe apa? Keren wong wedok ora direwangi. Ya ini rong tangi ya. Mosok yen rong tangi. Oh jajal tak delok tak gugai. Jajal nang ndi wonge. Ya hene diwangi malah sik gleter. Boh ngene iki. Ya yo Pak sampeyan ramelas wong wedok padha uker malah sik tangi turu sarungane piye ngono lho jawane. Apa enak lho bar sahur terus turu kok. Ya penak lah. Ora Aku digugah. ya penak lek ngono kuwi, tapi kan aku mikirne open-open. Ora digugah kok. Apa? Jitep bentuk akeh we. Iya iyalah. Masa man getres mimpi teko dini iki. Iya. Ngantek keblekan cuket semene gedine. Aku lho mimpi indah di Pantai Losari. Ora melas nih. Malah turu wae. Sekali-kali. Kali-kali. Apa berkali-kali yo. Ya wis sesuk bapak sing ngarit. Ya iyalah kudune genten aku sing turu. Oke. Mosok mendino aku sing ngarit sampean sing turu. Ya wis aku tak lanjutne turune ya. Alah. Iki tambange si anu. Tambange dicipuk-cipuk. Arepmu. Akar lanjutne turune. Boh. Moh. Marah. Sama ngece. Kesel. Kuyak. Iki. Yuk. Wong di anu malah guyu kaya ngece ngono kae. Ramelas sing wedok ngaret sampai direwangi. Kalau ngangkat enak menturu. Jajal aku ngarit. Korekku apa ceblok? Alah buh orang ngusi korek. Korek malah bunyi lho rasane kene kok. Alah buh. Korek apa? Korek ngerokok mamang ya. Buh. Tangros aku. Turu malah gur mikir korek. Korek. Seperti kene iki kesel ora di wangi montore kon goron apa piye? Malah kok sek jujulanku 1000 mak sore. Nyapone iki. Loh. Anak sek Udah gurung si korak. Mbak yo montore digorono apa cuma ditutupi apa pedus mbak ira dibiuki. Malah ngurusi korek. Ki opo korek?